nggih tak tunggonane ya, Put. Nggih. Dene ngono. Nice. Kene kalih kula panjang umur, seger waras, bakul kacang badi terus. Amin aja lali sedekah. Nah, ngene iki anak yatim niki. Amit. Jak ngemis ki anggere meneng kok malah. Ae. Mbok yatimno, Mas. Ayo monggo. Duh wong ayu pepujane ati Waduh, monggo Kakang Mas. kaya kamera madhep mriki Mbak, madhep mriki disotek. Dewa Jawata kaya ketoprak. jejer lan wong ayo manira nahkoda Sekeca nggih, Pak. Sekeca nggih. Ya, enak. Malah nek jenengan kok ora ketang bu 50.000 maringi kono. Wah, tambah enak tenan. Aku ki suarane ya apik era. Priajan priyayine sepuh. Sing rak bet apa gelelengane. Mbawa wetahe ngene. Wis, segel waras iki, Pak. Monggo diangkat. Sing Mas buka celuk. Umpama Sri Ramu Sekar latine aku ngutang gedang sari Margi wong ayu aku kang bakal piwati
Neng kala mangsane menungso ki mestine bakal tinimbalan sowan gitu. Kira-kira niki pitakon niki padha karo pitakone malaikat benjang. Nah, nggih. Dieling-eling niki. Kira-kira pitakon niki jenengan jawab kanthi jujur nggih. Kira-kira jenengan kok pikantuk pasangan urip sing kados ngeten iki pripun, Mbah? Kados niki lho. Ora adun. Ah, Pripun ora wis ora adun. umpama kok. Umpama. Wis ora mungsu. Nalikane ro ing dalu atiku lambangan sira ayu ora bakal lali lakae lintang Ayo Aku kang bakal ngerti Sampun. Iya, Nduk. Nah, tak deke karo bakul kacang kok mulai lah digawani rendeng. Mbah, bakul kacang